David Ocar, Yo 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 yo, yo. Sebuah cerita kehidupan di desa Brenggolo di pinggiran kota. Pak Ngetuki, Dipaidi dan Budi bersama melalui hari-hari gembira ria. Setiap hari selalu berkumpul minum kopi di warung kopi, posisinya di pinggir kali. Kopi campur jagung yang penting asli. Subscribe channel ini dan juga di komen nih. Kardi channel YouTube orang Kediri. Kardi channel bisa buat happy. Yo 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 yo. Na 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 da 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 da. Demokrasi itu apa Pak Tua? Demokrasi itu artinya sebenarnya Mas berasal dari bahasa Yunani atau apa, demos dan kratos. Terus bahasa Indonesia dijadikan demokrasi. Artinya yaitu kekuasaan dan Rakyat. rakyat. Kekuasaan di tangan rakyat. Ya, artinya kekuasaan di tangan rakyat tapi dilaksanakan oleh wakil-wakil rakyat yang duduk di DPR, MPR. Terus keterwakilan dari rakyat itu namanya DPR, pemerintah niku tuh, eksekutif, legislatif niku. Lho misalnya tiang-tiangin turun-turun niku napa? Blenjani. Yo, Kedai pripun? ya kita sebagai masyarakat pertama harus kritis, harus sering-sering mengingatkan. Kalau tidak bisa diingatkan dengan kata-kata, ya apa perlu dengan perbuatan. Oh, demo niku. Dasarnya kan lek ngelek kan mboten napa-napa to, Pak Tua. Betul apa-apa ngasih niku kene. Oh, dianggap membenci, dianggap boten kubu-kubuan gak ada loh ngomongnya jan Ya, suwok jingan. yang bilang gitu-gitu itu biasanya itu ya itulah penjilat-penjilat kekuasaan itu. Nggih. Dia takut tidak makan kalau tidak menjilat penguasa-penguasa. Itu namanya urusan weteng nggih akhirnya. Tapi lek ngaten iki Pak Tua. Ya teng desa kan mboten semer DPR napa niku napa nggih semer to. Pas pilihan ngoten niku napa nggih tepang. Ya gue tuh ngomong jenenge karo gambare tok niku. Lah niku kedai pripun? Nek kula mari jaman semono niku percaya pokoke wong sing wong partai iki ya sing tak pilih ngoten. Oh, saking partai, perwakilan saking partai. Oh, dadosipun oh partai A, kula remene kalih partai A nggih. Dipilih saking partai A ngoten oh. Senes personale senes iki. Otomatis nek personale ya ora kena ya ora tau roh. Nggih. Berarti kan partai niku kedai Kudune mewakili nyaring niku nggih, nyaring Nek mboten. rapi aja dijokne. Nah, Ya wis sakne sing milih. terus menawi partai mboten saged nyaring. Partai fungsine kan ya kudune ya iso dadi saringan to, Mas. Lah iki barang tak saring asile elek ya aja tak tampilne. Nggih, nggih. Nah, dadine cara nek klarune lek ku milih berarti yang kleru partai ini, lek nyaring calon iki gak tepak. Ya mari saiki lho, Mas. Nggih, nggih. Tapi niku wau kan asline critane ini kan negara Konoha to, senes Indonesia. Indonesia kan sae to. Oh, Indonesia sae-sae, aman-aman lah. NKRI harga mati. NKRI jelas harga mati. Awak dhewe tahu. rakyate. Bisa jadi SD berjurang sumpah pemuda. Lah. Satu nusa, satu bangsa Indonesia. Bahasa satu Satu tanah air bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nggih, gotong royong, tepo selira wis pun pokoke Indonesia iki juara lah niku. Juara. Nggih. Apa mana nek maca sila-sila Pancasila iki juara pol. Weh, macane niku nggih. Ya mungkin lah. Wis komplit nek kono. Nek Konoha niku mboten niku negara gabluk niku. Kono hae mani negara. Dengan bubar mawon niku. Kuwi kira-kira ya ratune ya buta. Nggih. Apa wayangan wonten niku nggih. Nanti negara kono kan umpamane wis isen-isen dunia mek rena loro. Lali karo eling, apik karo elek, awan karo bengi, peteng karo padak. Nah, ini kok tiang-tiang padahal nggih semerep
bener salah niku asline nggih semerep nggih. Dalam hati ya panggah roh Mas. Kecuali wong edan. Waduh. Lah wong waras yo panggah roh to. Ya ngoten kok saged sampai fanatik sampai wah pisu-pisuan mboten bae sampai kok kaya wis ora butuh-butuh karo Nah. tangga, ora butuh-butuh karo kanca. Ya urusane entek-entekane ya kuman. Peteng, ora wedi lek adoh karo dheke sampe gak iso mangan. Ya, tapi sing direk ngoten nggih mboten namung tiyang mboten wonten lho, tiyang sugih nggih sami mawon nek duwite akeh ya mek butuh mek nggih nyponsori tapi nggo napa istilah. Ya saiki wong sugih kebutuhane ya luwih akeh, Mas. Nek wong cilik cara ngewangi gelem jak nang warung wedang sita jajan sita ono wis seneng. Nek wong sugih ya nuntut kadang sepeda motor. Wes kok ya asline ya biangane tiyang sugih niku utek ya luwih parah to karo awake dhewe. Asu ya ora sing bener ini nggih. Ono hal niku mboten tepang bupatine nomor-nomor jenengan. Alah, alah. Wis. Negara semrawut to. Mboten nonton apa hot napa yang ditelepon niku lho. Lek mboten kan saged telepon dari Indonesia to. Negara ono ane kebatinan, Mas. Oh, Wong tertentu sing iso berhubungan karo penguasa. wah ceritane mau olah sih. Benar bencanane nggih kathah. Rakyate nggih do tukaran ra jelas. Aku malah enak seneng bencana lu ya, Mas. Nggih, rampung. Sejene rampung kuwi kok ya ora wong gedhe ra wong cilik iso kena bencana kuwi. Nggih, toto istilahnya mboten. Ora sing seneng korupsi ra. Kan malah pukul rata. Ten kono ha niku malah lucu lho, Pak Tua. Kowe yang bencana malah ya atine dolan ning luar negeri kok. Ya asline matane ngetokne air mata, Oh, tetep nggih asline. tapi dalam hati ya sorak-sorak bergembira. Oh, Ya, iya toh. acting mawon niku asline. Wayahe padha rakyate sing simpati pengen nyumbang kono-kono malah dimanfaatne dienggo Nggih, dalan, malah dilongi. nggih. Malah wah nggih sari sing buaya nggawa beras barang karungan dipingkul dhewe kok pokok dadi pahlawan tel. Ya pahlawan kesiangan. Kulo emosi terus pripun nggih? Wonten niku mboten usah ditanggapi kanthi emosi. Lha kulo mbayangane anak putu lho Pak Tua. Benjing niku pripun anak putune dhewe. Ya sak awake dhewe arepe berpikir, arepe bertindak diukur sak kemampuane awake dhewe, ora usah terlalu adoh-adoh sing dijangkau. Andihane wong mlangkahe kuwate 1/2 meter di sak meter iso keplengkang suwal iso bedah. Oh, terus Nah, diawiti kok kemampuane dhewe kemampuan lagi. ki tapi tetep bergerak ya niku. panggah berusaha to. Oh, nggih. Wong Tuhan wis ngomong manusia wajib berusaha, Tuhan yang menentukan. Awake dhewe usaha terus. Lah kula sampe kepikiran kono hal besok suwi-suwine mek dadi critane tok lho. Anak putune namung semerepe dhisik anak negara kono ha iki. Bambane dhewe duwe taun di negara asine. Kono ha Iki tiba awak-awakmu wis gak umat. enek. Mergo pancen dikithak ngene kok karo iki. Dari saya penjajahan tersistem, Nah, alamnya dirusak, rakyatnya dirusak. ya luwih rusakne sing tukang rusak kuwi. Nggih. Sing mikir dan Ya. rusak nih wong. Utek pengrusak kuwi. Ada mek guru dunya Pak pinten to. Kan tapi ya diciteni pancen entuke gondo akeh kuwi liwat dalan sing ora bener. Akhire iso ditinggalne anake ya dadi lakon gak bener. Nggih. Iku lek iso awet. Kadang kula niteni wong nek sing golek gondo penak ki enteke yo penak nggih. Kadang tiba anake wis repot. Lek penake niku wau dalane mboten lurus lho nggih. Nggih. Tapi lek lurus kan insyaallah nggih mboten. Mboten to lek pancen wong nyambut gawe mempeng pancen gemi setiti Oh, ngati-ngati. nyontone anake akhire nggih mempeng nggih niku nggih. Lek guna nyolong anake akhire ndelok nyolong melu nyolong ngoten to ngene. Ya nggih bandingane kalau Pak Mbokku dhisik lek golek gondo
dalane powo enak diluk ngono wis entuk ngono sak pirang-pirang tak nggih poya-poya ae. Lha ya teng konohan niku kok saged nggih partai niku kok mek keluarga danten nggih. Lah nggih to wong negarane konohan niku ratune sing barep dhewe. Nggih. Patihe yo adike. Ih, Wong sak keluarga. warga. Wong Indonesia kok mboten ngelikne nggih. Kira-kira yo arep ngelikne apa yo Mboten wonten. mboten mantun ngoten. Ugi awake dhewe yo ngenyah. Nggih. Engko lek sing diomong iku malik malah Wah, nggih. kisinan. Isinan. Nggih. Niki malah anyar meniki. Teng konohan niku wonten napa? Nasi niku napa niku? Alirane neonasi. Nasi riyen kan zaman Jerman niku kan digdaya to niku. Nggih. Lah niku lare-lare niku lah kok terinspirasi niku to. Terus gamel peluru piyambak, gamel bom piyambak. Wah, berarti ku lek kudeta teng Konoha kados teng pundi niku. Negara pundi niku kalau lare 66 niku kang menterine doyak ya ambek kali niku. Jenenge yo lali aku. Nggih. Yang One Piece niku tuh gara-gara kartun mawon sak donya iso Padahal mek gendera tok niku to geger ing dunya. berarti kan sak donya negarane nggih gabug-gabug niku paling nggih. Kok kuwatah ngoten niku maksud kula. Panjen iki. Nek gabluk nek sing ora gabluk mencaren sing gabluk kan nemen malah sing ora gabluk yo ora trimo kuwi. Ya iki awake dhewe iki lho. Cara arepe piye-piye yo ibarate padha karo kodhok ning jero wong ae. Mek kangkung-kangkung tapi ora ngepek nek sekitare. Wong-wong yo Gede. Lho kula gadah kolam niku kepanggih dugi kodhok niku atusan kok to. Niku lho tiang-tiang niku lho sambat ya. Wah, Mas, banter men. Kodhok sakmono kae. Biasane kan tiang nggih istilahnya mirengne to. Lek dados kodhok segede, tapi lek duwanten sami ngoten. ya kira-kira sing ora tanggung jawab sing kodhok kuwi ya paling. Oh, ngoten malah. Lek si pewangane marek akhire ya turu nglipus ora kangkung-kangkung. Ngoten niku. Oh, Anake kurang mangan mergo padha druwuk kuwi. buruk niku wau. Nah, Wis kok teng kuruwe kok. lek menawi mboten adil, mboten niki nggih. Nggih. Masuk kodhok ku ya duwe Sanapane nggih kesabaran. Arane kangkung-kangkung kompak sak balane kangkung-kangkung mergo yo saking gak kuwate nahan penderitaan yo. Tapi kodhok wau mboten semerep lek sing gadah kolam wau ngula. Wah, tolne ula dipangani niku wau paling kodhoke pemblayu danten nggih. Ah, kuwi repot kuwi nek mikir. Satu sisi ngingu kodhok, satu sisi ngingu ula. Nggih. Nah nggih to digdaya to kula akhire ngoten niku. Yo akhir-akhire kuwi engko lek kodhoke entek sing ngingu kuwi genti diuntal karo ula Oh niku. niku nggih. Nggih lho. Akhire ngoten nggih. Lah nggih. Kuwi wis otomatis. Otomatis. Akhire negarane Konoha wau bubar ngoten Bubar niku wong tane. sing ngingu kodhok diuntal. Diuntal ula wau. Salah itu ngingu kodhok karo ngingu. Terlihat malaikat sibuk mencatat kelakuan yang jahat pasti akan dilaknat. Serakah terlihat menghadang di babat, ya lemah sekarat ditindas yang kuat. Dor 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 suara senapan peluru melesat. Kring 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 suara parang membabat. Tangisan jeritan ratapan jelas terlihat. Tak ada ampun memang kau bangsa.